Wes, sondreng. Wah, aja omong lagi dulu nyemprot. Mbak enak. Nak ngono. Enak. Iki enak iki. Nah, ngono lho. Pak. Arep tetep kene. Lah arep ngecakar kok. Kene. Sesik mesti cek. Wes iki sing wong sing keri. Wes. Apa to? Godo api rinten siang Kenaran benci berapa Luncang rasa Nomete sing kaku Liru yang Lho Kang Tamar balik Kang. Jatan bisa lulus Bolong-bolong. Semingguan kurniani Ngapa diunan Kang? Diunan. Ngapa nenan? Untuk jalani Dadyo ati sawiti Senadyan apa tak lakoni Ojo nyetak musik kowe. Ojo nyetak. Tresna coba sakino Keren ya toh? Apa? Dorong emang. Delok. Bian terus aja. Nyapa enggak dhewe? Dia ada sing dipakai nih. Di tangan. Ada arep njebok nggih pangane? Iya. Wis gak isin kancane urung mangan. Lah wis mangan kabeh sing ndek ngarep. Iya. Apa teh, Bu? Mbok nanti ning sekolah to. Iki sak arep mangan itu. Pangan dhisik. Iki sego gurih ya. Iki sego gurih. Mbak. Aku lho pengen iki Pak sing iki. Meneng kok sampe iki. Wah. Lagi Pak. Nggih. Ya wes lah. Tikungan tok jampi. Ya. Aku gak mau ceker, gak mau. Wes ae
Kamu nak dhewe iki. Aku sing kuwi. Apa nih? Kok iso lek enak? Kuwi lodo. Tapi enak iki ketok ya. Ya. Sayur enggak sih? Sayur. Sayur iki sik to sabar sik. Tambah ikut nasine ikut. Nasine tambah. Iya iya iya. Nasine ditambahi lho. Wis tak pencet to wi. Wis ada abange to. Oh ya wis oke. Pindone nasine. Thank you. Jangane ndi yo? Nggih? Jangane ning kono kau. Iku sambel goreng. Sambel goreng. Heeh. Kamu Aku mau sondreng. awas saya karo ampane oh ya. Aku mau sondreng. Siapa? Aku kok wis telurku. Pak Kron. Wes, sondreng. Wah, aja omong lagi dungu nyemprot-nyemprot. Ya. Wes, kita makan. Apa nek? Wong manis. Mbak, tolong kita. Aku mau lodo iki, ambil dong. Aku mau lodo. Bisa tak kalian? Ruame guys. Raya nyambut Mbak, baru dikone ibu. Belum kok. manis tanya olatane Ronde. Ayam tulupan Sanes biar ini aku arep-arep kon ngubung parek kok bisa ngumpul Napa, Mbak? Napa? Iwak. Cerat-cerat pasti waktu Mbak enak. tak dulu Nah, ngono lho. Leren sik. Ya. Enjul. Makku seneng enggak to mang ya makku. Sama.
Kadang gini masak ibu. Susu dengerin nganu jangan toh. Nakal kamu. Sodene jangan nganu ning kono iki. Piye to jane ya? Iki jan blondong lho sampean. Iya Pak RT. Pak RT, iki lho wargamu piye iki atas ana Mega iki lho. Napa? Iya Pak Keri ngono. Kayaknya dereng. Iya iya. Wow. Mbak Nawang mau bawa anu ya di sebelah saya. Enggak. Lali kok Bu Megamu gak kowe nek. Parah. Bimo parah. Kali menyang kono ora ya? Jan Bimo rupane mek koyo ngono. Iya iya. Kali ora. Deh. Kali ora nyetok sini. Iki Bu. Plastik. Iki ya. Pak RT, sepil skincare sikile kok putih. Ya? Oh. Kayak mbok oke. Aku adurange sarung tangan bisa. Yo. Ribet. Iki. Melangel iki. Iki ayame dereng. Aku pengen lulang. Lulang. Erwame kes kono padha mam dek kono. Wis bening kono ya ning ade ning kene ya. Itu ada Jun. Aku arep wong tuwa iki. Boleh. Boleh. Rame. Wong wedok-wedok bekate urung lho ya. Oh, wedok-wedok bekate urung. Sudah. Iki kae anu, ngene anu kan Neng nyerong rene neng. Ya ya. Nah, Video telu kan, Bos. Bapak sampun to, Bu. oke. Bapak sampun to. Tanganku ndi ta? Aku nggak ketok ya. Oh, niki dereng. Kila sarung. Oh, sudah dapat. Aku nang endi guys ya ketok. Boleh. Coba. Bapak sampun berarti niki yang sama wis dong. Boleh. Entar ngene kene. Iki karo sing gowo. Anu, Mbak. Didum karo sing gowo jumlah marang apa mengen. Ingkung. Nah, ingkung kan. Ingkung kan gowo kan. Dirasa sing gowo ambengan nggih disukani berkat. Enggak lah. Warak aku pisan. Hah? Warak. Kosong nang boleh. Lodone weh asin. Berarti Segolnya gede asin. Apa, Bu? Ya. Bu, aku. Bu njaluk tilung Mimi, Bu. Amit, Bu. Heeh. Aku ora dijebokne ya. Mimi ndak kemarin gowo. Mimi. Enggak no aku gowo no, Neng. Oh. ada piro kabeh. Ya Bu, tolong ya. Ya no, aku melu gendure nak masih orang gowo. Mak dicelok. Aku kan njaluk iki ya, Bu. Kuwi kepala iki, Mas. Sekali kan go 55 ya. Tambahin ya. Siapa 55? Wong siji 5. Masamu. Tok ayu men wong siji 5. Mak. Nang golekno aku neng. Mbak Berkat tunggal. Bu. Mbak Nawang. Milih Pak Hendi. Barang pilihno sing gede. Nang kilonya. Ya. Ada nama. Tulang Bu, ada nama Bu. Nah aku suweken ndure. Kok kleru tek neneng. Jajan pasar ya, Bu? Jajan pasar ya? Wah, kok itu lho. Apa nih cek tadi? Wah? Ya. Dan awang sampun Sampun.
Kira belum-beluman. Pindah. Iya sekarang. Gasin membermu piro? Membermu piro? Kau rasa kabeh. Ora, sate itu sampean situ nek. Iki. Kita itu apa di situ ya? Ini lho. Iki mau wong paling juga emberan ngono lho. Ajangmu di. Ini polo. Kadene vermu. Ajangku. Ayo Ti. Enak kulitnya. Ini apa sih? Siapa ini? Tamu. Woi, makan terus iki. Woi, no. Mak, Bu. Pak Sepenuh hati padamu, ku cinta dengan jiwa, tak ingin jauh darimu, rindu takkan terkira. Presiden gue. Ya Allah masaknya nih, tutupnya Pak Nulis tak lo. Tapi bisa naik Pak. Masaknya lo nyicil, mau tuh kayak nyiseh ya. Kau di kamera Nur. Ya Pak Din digawani anu kae pisan. Papat. Ada ingko sing pundi? Nika mungkin kesane pendhet anune. Mak Ros, ngidil iwak lo. Mungkin po. Abang enggak, Bu. Jangan lo turun. Jangan, Bu. Jangan ingkung-ingkung. Jalan pasar, ambengan. Ingkong ngajang-ngajang pokoke wong wis nggawa Ya wes. yo wis ora usah diseni kuwi. Kuwi diseni kok kancane mlebu dian lho. Apa? Mak situ. Coba nak tas gue. Iki lho buka kae ndi kan wis ora. Wes. Arep wes. Iki lho putih ya. Apa? Tapi ini tak. Kabeh ora. Kamu di bawah. Bapak sing urung itu. Ibu sing urung itu. Ibu pada heboh. Apa kae bawa ngono. Enggak. Mak Ros tok nang dilut ta? Cita-citane lho. Mikrofon dilut. Nah, iki siapa nih iki lho sik. Baut kamu di baut. Iki lho sik telu iki lho. Lho sapa sing rene tambane jangan. Mak tok nang mikrofon dilut sik, Pol. Iki pedesene. Aku nyuwun, Bu. Apanya yang tenan ya Allah, cemot kamu Bim. Hahaha. Aku yang ambilnya tadi. Pak sing berkatan ini malah dikacang-kacangan ngono kuwi lho ya. Bentar mesakne. Mesakne sing oleh. Tekku. Pinter ya. Tokno. Ben nambah Bu. Ini lho bodohan. Lah nggih. Iki lho ngurusi. Lah ya ora usah digawe Pak Rom. Genduran ra, genduran ra gelem nyedek kok. Nyepot tak jangan Put. Tanya. Piye? Nah, jangan lah ra.
Jangan. Ke Pak, jangan Pak. Lonjak sini. Lonjak sini. Kita tak iku. Heeh. Mau nggak nih nganu? Ayo Pak, Mau nggak? Siapa mau lali aku? Siapa? Lah ora. Oh. Iki numplak iki lho. Sing nek aku mau ning Iya, dewek Kak. no. Ada. Kira sapa iki? Tek kuno loro. Ki tek Mbak Nawang. Wis sok kuwi wis. Wis wis salen ana. Iki jangane turahi. Nah, Aku balik. ora lah. Sapa arep cakar? Cakar ireng apa cakar putih? Enggak. Iki wis pinter ceker-ceker. Oh, ben pinter cakar. Lah arep no cakar kok. Heeh. Wis iki sing nge wong sing keri. Wis. Kowe iki lho mau wis ngelok ning wong saiki gendang. Bu, lek cakar marane ireng ya, Wong. Wonge marai ireng. Lah ya. Jangane Dik. Ngerti subasa belas dhewe. Met. Apa Bu, berkatku karo Mbak. Dikira arep mbok uter mbok diutel wong iki. Heeh, arep ayo. Aja monggo ibu iki berkatku karo berkat Mbak Nawang. Yo, berkatnya. Lah wong mantan ade nek kidul nyapa berkate digo ngalori. Lah iya. Paling karepe dijibuki wae paling. Mesti ade berprasangka buruk. Emosi. Tapi penting gua. Lah ade marane ngidul kok. Berkat gua. Mau dhisik berarti? Heeh. Yo. Pasal Pak kabulok ajate. Yo, kita pulang. Dapat apa deloken sik? Iki. Untuk berkat loro masih monggo wene sitok ya, Neng. Nah, aku omongnya sing akeh sini. Podo iki, Mbak. Enggak. Pakmu sing keluar gede jare. Iki aku. Nah, aku. Iki. Bener? Yo. Engko lek kleru piye? Gak dijol rene. Iki tegalane ngene wong-wong wis padha api-api lho panenane sapa tepang HP iki yo. Nah iya. Iki. Ya. Koncine. Kita pulang dulu, guys.